Nyidam Sari Palaran mangke. Kerso Nyidam Sari Demak Palar ki sak mangke. Ayo. Tarik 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 tarik. Entek tenan nih Mi, golek neh. Ora apa-apa ngestoke jek akeh. Jek akeh kok ya Bu ya ngomah. Modale utang ya Allah. Utang karo bose wedok Mi. Sekar pisan. Tapi ketok tenan nek ki mau dale utang-utangan gelo utang 30. Kok nek Lah ke oh dipirsani nyonya kok ya. Pak mboten jumeneng. Pak mboten jumeneng mawon. Pak. Pak Den, mboten jumeneng mawon jenengan. Ayo joget mulung pas lo ya. Ayo sarang-sarang yuk. Heh.
Alah, dipirsani anak lanang ya pun monggo sekecane. Sri ning sakderengipun mengke wonten Nyidam Sari dipun palarne kersane niku wau nyuwun bagian jayeng. Yuk. Tetris Tarik. Nyuwun pamunten niki yogane jenengan, Pak. Tesih Joko? Oh. Alhamdulillah. Joko, nek Mas Rene Joko. Rene nek kowe sik Joko. Tenanan ora. Lambe mosok loro, telu. Loro anake lho ya. Lah ya. Saestu masih mboten kersa joget kalian kanca-kanca. Ayo. Dalam 2 mosok kalah ganteng mesti sampean kok ya. Ya wis, niki pamundutan wonten Nyidam Sari nggih kang wau. Nyidam Sari dipun palar. Terus niki buke jenengan kesane napa? Balik Mas duit entek. Oh, cek balik nang blok C kok. Ayo. Bapak mulai niki yo Nyidam Sari kalau wau. Ayo Mas Anjas niki pamundutan atur pamundut saking sesepuh kersa Nyidam Sari. Niki dipun palarne